telakmu engko. Nah, ra ketang dilut. Ya, karo gue ngucap iki. Batu iki yo menggeh-menggeh ora kok meredak kedrek gendel. Lah aku wis jungkir balik, lah aku golek iki. Barang iki jiaran kok ora drek ah. Cang-cang ngono iku. Ki wayahe dhewe aku wis jungkir balik. Lah kok wis jungkir balik? Wayahku golek kuwi nyapu kok taleni. Adewe perjanjian sing digone kaya adewe. Wong pawon. Lah iso. Wis sitok aku iki. Kowe Aku iki. ya kamu iki mbak iki. Ini ki arep meniliki pengeluaran terbaru kok. Sing di Ki. Ya, kuning kuwi. staples ki. Pak, jenis apa? Staples. Staples. Jenis apa ini? Titani. Titani. Titanium. Staples ya. Pengeluaran terbaru Ya titanium. 2025. Kowe golek dhewe. Iya ya tak golek dhewe. Jilbab coklat. Oh iya. Tong tong tong. Tong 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 gendang. Kalau tekan pasar gila. Hei, kowe iki dia-dia iki yo menjegegek nang kene. Ora kok malah mundur-mundur kok Sukowati ono. Hei, kowe aja ngawur. Kowe ngono polisi tidur. Kabalene ayang makasih. Kowe tangane walis Pak Barga. Sret. Wajah mundur-mundur. Makasih. Lihat. Lihat makasih. Nanti. Kok dolongane kene lho ya. Kowe golek dhewe nyuk. Ora gila wong e. Demokan ngono. Kowe golek dhewe iso ora? Sing luwi iki. Ya buktikan. Sajet jame rentek dadake 10. Dinggo. Ya. Iwekku ora iso golek dhewe. Alah, panggah sing metu bakal berambang. Nggih. Weh iki apa lek ngarani HP apa laser? Gawedi. Lek mengke jenengan iku nggih YouTuber wedok. Ya kene. Lah nggih dicaman. Dicaman kan. Lah iki lho. Iki YouTuber layare ngalahne kuwi gantil. Sik. Ratus yang melihat. Oh, sudah. 500. Ayo. 500.000. Sudah. 500.000. Terus Saya mau ngomong Pak, lek penontonnya 500.000 nyangoni ganongan 50-50. Siap deh? Sanggup pulang. Gas. Penontonnya berapa lo? 500, yo. Penontonnya telu sinyalnya abang bae. Kita udah kowe iki rene lho, jak kenalan. Rene. Ini Sri. Gue namanya sinten, Bu? Namanya siapa? Mana? Saya adalah keluarga besar dari Ibu Siti sebenarnya.
keluarganya hari ini. Oh, anak keluarganya. Oh, sebenarnya. Tuan rumah iki ya. Oh, iya. Asli mana Bu? Asli mana? Kami dari Tulungagung. Oh, dari Tulungagung bawa laser berapa tahun? Oh, dari Tulungagung asli ya? Ya, sandingnya Pantai Pongkoh. Iya, dekatnya. Pantai Gemang. Oh, gak ada memang. Asli nama. Namanya Bu Anton Suroso. Oh, namanya Anton. Ini namanya Anton Ham kalau di KTP Partini. Oh iya. Ya. Kalau di TikTok namanya Stefani. Ini bojonya Pak To. Ini aslinya jenengnya Buto. Oh iya. Ya. Itu. Ya, terima kasih. Sampun Terima kasih. rawuh temu Tulungagung. Ya. Ngaturaken hambal bagyo dumateng putrinipun Gusti. Mugi-mugi samawa kami dari keluarga besar Amin. Amin. ngaturaken bahagia Amin. sejahtera. Mugi-mugi tinggal pikantuk mumpung. Amin. Amin. Oh, nggih, matur suwun.